cake hati sih. Gih, tumpangke astane sing kakung, terus dibuka. Tangane jembeng. Nah, terus jenengan numpaki, maksudnya tangane iki numpaki kono. Nah, cekel cek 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 diremek. Remek ten. Nah, Allahumma amin. Niki nyuwun sewu ibadah. Nggih. Ora mek guyone tak wacane hadise, mboten guyon kiai niku, nggih. Iku. Wa idza akhadha yadaha fakharajal dunubahuma baina asabihima. Di kapan wong gelem dadi manten, bar dadi manten kok cekelan koyo ngeten iki? Niki dosane goblok awit wonten selah-selahe driji loro. Allahumma. Oh, mboten guyon niki. Mila nyuwun sewu aja mek manten anyar tok, manten-manten kawak iki bali gandengan tangan. Insyaallah. Dosane goblok kabeh. Allahumma. Aja diculke sak derenge donga, nggih. Cekli terus, nggih. Insyaallah kok manten awan-awan gelem cekelan kula yakin kok sing wedok ndang mana. Allahumma. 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 Wa ila nadzara rajulun imra'atun wa ra'an. Di kapan ana wong lanang terus gelem nyawang garwa putrine dengan penuh kasih sayang, fadzarallahu lahumma nadra rahmati. Mongko Gusti Allah bakal nyawang kanthi rahmatipun, Mas. Sing kedua bar cekelan tangan jenengan pengen entuk rahmati Gusti Allah napa mboten? Nah, lek pengen disawang garwa putrine. Ha. Disawang pripate dengan penuh kasih sayang. Lek ngono kuwi mendeliki jenenge. Ha sing mesra kok nggih, ditayang ditukangi foto di niku aku. Ngadek Mas, dipoto Mas. Niki momen terbaik ngene iki nggih. Carane jenengan sing tengen astane cekel pundake sing putri. Nah, cekel cek ya sing tengen ngono kok malah jenengan. Ha, terus dipuntir awan-awan. Dipuntir awan-awan. Nah, terus disawang pripate dengan penuh kasih sayang jenengan donga teng Gusti Allah. Ayo. Jaluk teng Gusti Allah napa aja nyawang aku nyawang bojoku. Ayo disawang sing tenanan. Konsentrasi. Fadzarallahumma nadra rahmati. Moga Gusti Allah bakal nyawang kanthi rahmatipun. Allahumma amin. Wes aja suwe-suwe. Allahumma amin. Ini sing pertama. Bikulli ladzatin wa